Sari Dik. Ayo ye. Oke Dik, terima kasih sudah mundur ya. Hati-hati di jalan. Tutu watu sing diarani pasir, watu kambang keri ana ing pinggir. Lagi ketemu aku wis rasa naksir, kelisi anak kaya kelangan pikir. Ayo Kenapa kuwi arane keluku, disigari dipara dadi tutu. Saben dina aku rasa turu, kangen kok ngomong ora keluku. Ring-ring bakal gedang nganggo geni sampe kering awakku iki mikiri. Gedang raja tak tunen dipangan codot, timbang urung alung kula kepedhot. Kadang saiki ora karo kenapa, tapi iki estune petang gendika. Raja sak tendang diparekani, yen ra percaya bedang jodoh iki. Asik. Sugeng rawuh niki sing berkadang tamu undangan ingkang kaduwe rawuh. Panjenengan serangan Mustika Nada. Ayo mal goyang mal si a. Tutu watu sing diarani pasir, watu kambang keri ana ing pinggir. Lagi ketemu aku wis rasa naksir, kelisi ana kaya kelangan pikir. Kowe kenapa kuwi arane keluku, disigari dipara dadi tutu. Dina aku rasa turu, kangen kok ngomong ora keluku. Asik. Bulu pedhot. Lagu kawak metu maneh. Aring-aring bakar gedang nganti geni, ngantek jembling wetengku iki mikiri. Iya ta? Gedang raja sak tunen diangan codot, timbang urung alung kula pedhot. Godho sawi enake urapan klopo, ati iki estune petang gendika. Masak Dik. Raja sak tendang diparekani, yen ra percaya bedang jodoh iki. Alat timbang urung alung kula pedhot. Yen ra percaya bedang jodoh iki. Alat timbang urung alung kula pedhot. Yen ra percaya bedang jodoh iki. Iya, iya, sih. Nah, permintaan Mas Jamal.